pro lan kontra Gusti Yesus. Panglimbang 5 menit dina Senin Legi tanggal 13 Juli tahun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 10 ayat 34 ketuk bab 11 ayat 1. Timbule sawijining tokoh berpengaruh jroning masyarakat lumrah ndadekake sikap pro lan kontra. Kabeh mau linandhesan keyakinan, karep lan pepinginan dewi-dewi. Wong-wong kang darbe sikap pro padha manjurung lan nyengkuyung si tokoh enggo dilabuhi nganti ninggalake lan ngurbanake apa duweke kalebu ngurbanake uripe. Semono uga karo wong-wong kang darbe sikap kontra padha ngremehake ngololo nganti madhep mungsuh. Malah kakupiyakake si tokoh kalebu para penyengkuyunge mau ndang budal menyang akhirat alias mati. Isih nerusake waosan minggu kepungkur. Waosan dina iki critakake perutusan para murid dalem Gusti. Kaelingake dening Gusti Yesus menawa para murid bakal ngadepi wong-wong kang pro panjenengane lan wong-wong kang kontra panjenengane. Iki ora beda karo kang dialami dewi dening Gusti Yesus, wong kang ngutus wong-wong mau kang pamartani tansah ngadepi panampik dening para pemimpin Yahudi, mligine dening wong-wong Parisi lan para ahli Taurat. Ora bakal bisa katemokake antara kelompok kang pro Gusti Yesus kalawan kelompok kang kontra Gusti Yesus. Kejabakno sing kontra padha mertobat. Ora bisa katemokake antara kelompok kang tresnani donya kalawan kelompok kang tresnani swarga, jabakno padha mertobat. Inggo kang pro kontra iki nrambah ana ing uriping brayat. Sebab aku rawuh ngasta pamisah antara wong saka bapakne, anak wadon saka ibune, mantu wadon saka maratuwane lan mungsuh wong yaiku saisi omahe. Iki dumadi jalaran rawuh dalam Gusti ora bisa nyenengake kabeh wong, kepara malah gawe panas lan mrinane wong liya. Wong kang bener lan becik mesti nyengkuyung manjurung panjenengane. Dene wong kang ngeboti donya mesti bakal njegal lan crikal panjenengane. Ngadepi wong-wong kang pro Gusti Yesus, para murid mesti wae ora bakal nemokake persoalan. Nadyan mengkono kabutake sawijining visi misi kang padha katerusake kanthi kerjasama lan koordinasi supaya warta kabungahan bisa tansaya luwih tumonjo lan tumanjem. Dene ngadepi wong-wong kang kontra, Gusti Yesus samung paring paneguh mring janji menawa perjuangane para utusan ora muspra. Gusti wis mritungake upah marang wong-wong mau. Nyilih sing waosan sawetara dina kepungkur, Gusti uga ngendika, nanging sing sapa panggah tekan ing saenteke iku bakal nemu rahayu. Para tresna pelem kinasih, timbalan perutusan dalam Gusti isih lumaku ketuk jaman iki. Mbuh terang-terangan, mbuh sesideman, para pendherek dalam Gusti bakal ngadepi wong-wong kang kontra karo ayan perutusane. Kepara wong-wong mau bakal nunggal sak omah, sak kantor, sak paguyuban, sak panggawean lan sak hobi. Kang kabutake dening kita yaiku kupiya saben-saben nganyarake pangandel sarta sikap asrah diri marang Gusti Yesus. Amrih bisa tetep jejeg ngadepi sapa wae lan apa wae kang padha kontra lan nampik Gusti Yesus. Suami sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama Sayang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kekancingan gesang kawula. Kawula pitados pilih namung paduka kemawon margi kaslametan langgeng kawula.
Mugi kayakinan menika saged kawula kekahi lan kawula perjuangaken sak wanci-wanci dumugi ing dinten wekasan. Amin. Kunjungas dalam yang Rama so yang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin.